Jenenge wong lanang iku ya nyambut gawe. Wong lanang iku gak gendang, gendung tok. Ngene iki wong wedok ya sumpek. Karo wong lanang goprok. Lah ketok gak sumpah karo raimu iki lho. Kok sebel-sebel rumah tangga kongkon mereman jare sambatan pegel. Kongkon dadak ya pegel, kepanasan. Kongkon nang kantor mikir ngeluh. Wong wedok ngoni apa? Ketangane aku nriman. Penggaweane bengi riwari info, kancane rono info, usung-usung arek gak bener. Jenenge bedamu ngegrek kok aku. Ngegrek apa? Wong winginane yo bensin tak tukokno. Bensin tak tukokno, tak sangone 20.000, mulih malah diutang. Kok iso ning ngegrep apa ngerti jomblomu ah. Iki lho, anu entek. Bekakan beras entek. Kocok kate mangan sendok tok ah. Kon gelem ah. Ngelek sendok. Nek kepingin wong lanang ceget nyambut gawe, brayo iki brayo. Aja luntur ae ngene iki. Wedak iku ya luntur, sembarang kare luntur. Kulitmu kulit apa jane? Masih aku ojo mbok kulit-kulit lho ya. Masih kulit badak ngene iki. Rimo ing pandum daripada wong glowing kon dipepes raga banting bekakas kedoan kon kok. Kon glowing kon banting raga banting bekakas barang. Yo aku iki yang banting bekakas kok rumah saku. Mbok iso-isone kon. Rumah tangga itu tidak kebutuhan. Wong lanang ku sing penting iki lho raine wong wedok iki nyenengno wong lanang. Nyenengno dhekmu ngono ah. Kok gawe nempur gawe tuku bumbu dapur rek gak bebos.